Mripat raja sing ning ngarepku. Mripat raja sing ngajenganipun Pandhawa Raden Werkudara. Iya. Lho, mangke riyen niku mripat kula. Mripatmu loro tinggalan kene Pustaka Jamus Klimasada gawanen. Wah, ta gugu karepe dhewe. Dikira aku wong cilik getih wedi mati. Dikira aku wong gampang digetak tumuli aku melayu ning saknyatane ora tekan semono Raden Werkudara. Kowe nantang cara alus karo Prabu Amsa. Nadyan kowe gedhe dhuwur aku mung semene ning aku ora bakal wedi mungsuh kowe. Rasa dadak kowe ancangkem. Ayo Narjajal Werkudara metu njaba. Metu njaba tak enteni ning alun-alun Raden. Ayo. Prayole binatang paraswaning jajalanat menungso ratatanan. Werkudara, apa? Kowe kaya tok nggo dhewe to. Mbok ya aku mau dibage tak rarake metu njaba. Koko Prabu, menika sanes pedamalanipun Koko Prabu. Ora. Lah kok dadi ana ratu sing nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klimasada, Werkudara. Nggih. Kowe tak kandhani ya, Dimas. Iki dadi pancatan Pandhawa ngene bakal bisa purna gati ning pananggilan. Sawu-sawu kono kedatun jeluk saking gambar keterono. Kinapit gambaran gading kadharaken sangganing Pramban Cethi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning Prabon. Gawe setengah saking Mandura tindaknya Sri Naranata kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Bye.
Wis ora apa-apa. Iya. Karang sing diarep-arep kono. Iya. Nek ora anu lho selak karo batine, dina iki penutupan hari ulang tahun kota Yogyakarta sing kaping 263. Iya. Pas penutupan pas diparingi jawah. Iya, ngono ya, Mak. Iya, iya. Ya muga-muga ora suwe. Iya. Ming dinggo nelesi wae. Le suwe sesuk awan. Oh iya. Suwe sesuk awan. Sing dijaluk ngono pokoke anggere bareng-bareng nyuwun. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan karo panjenengane Bapak Wali Kota Yogyakarta panjenengane Bapak Haryadi Suyuti sing wis kemareng nimbali karo awake dhewe. Bengi iki ditimbali supaya nutup acara Festival Jogjakotano. Iya. Sing wis sebulan kelakon ana ing Kota Ngayogyakarta, berbagai acara, berbagai festival lan lomba wis diaturake. Iya. Bengi iki ditutup kanthi pergelaran wayang kulit sewengi atas. Iya. Sik, barang-barangku men dislametke sik no. Iya. Komen dislametke sik. Sound system terutama sound system. Iya. Barange men dislametke dhisik ora usah kesusu, wektune isih sewengi. Iya. Nah, petugas-petugas gek cekat-cekat ngopo to ngopo. Kok malah ana sing madang barang ki piye ki? Ya ora dadi ngopo alon-alon, Mak. Kamera-kamera. Iya. Malah anoman munggah dhuwur. Nek ora ana kae wis piye no? Iya. Ora nyono nek arep diparingi jawah kok ya. Iya. Tur aku ya wis nyangka ning omah mau dandan salin Jawa mau kok sumuke kringete nganti dleweran ki apa arep udan? Iya. Apa mergo gamelanku iki apa ya no? Ya ora. Ora tak jenengi Kiai Guntur Angin ki bareng ditabuh kok malah. Iya. Ora apa-apa, Mak. Dipindah. Heeh. Neng mburi tengah-tengah ra apa-apa. Ya nyuwun pangapura. Iya. Sekarang ya rejing dadine ya angine mlebu. Iya. Gecek-geceket dijabuti Prastiwi iki njabuti wayang bangane ndekem nang kono kuwi ngapa to? Ya, diwangi. Terus dipolke wae tekan nggon tengah-tengah kene iki. Ya. Ngandel ora. Iya. Ora apa-apa, Mak, santai. Heeh. Santai ya teles tenan nek iki. Terus sing akeh, Mas. Heeh. Kabeh. Bahaya. Penonton wis akeh ora jamak-jamak dadi bubar ora karo-karuan. Iya. Rasa kesusu ndak malah kenapa-apa santai wae. Ya. Alon-alon, sing penting banyu ora mlebu. Ngono ya. Sing penting banyune ora mlebu. Banyune rasa mlebu ora apa-apa. Nah. Iki lho, Dok. Kowe iki ora kowe suka mbruk. Kok malah ngono-ngono gek dijamputi malah ngono-ngono. Ya sing go nyambut gawe padake. Mas. Lopas dadi pejuang. Mundur dadi pejuang. Bela. Wong nabuh iku kudu wani mati. Nek meng teles wae ngopo? Ya ora apa-apa ya, Mak. Kae lampune wis pedhot siji. Iya. Heeh.
Putih ting, jabuti wis. Wis cukup ora apa-apa. Sepi. Ayo wis men bangane telus kok ya. Iya. Ya. Kile nyemelangi nek blingsonge kena banyu tuar ngono. Iya. Wis. Aku tak nyelametke kopiku. Jabuti kabeh. Mangane kesempyok banyu. Heeh. Ora apa-apa. Wong kahanane udane kaya ngene kaya njaluk lagu. Sapa? Empuh nyuwun caping gunung gagrag udan. Ya. Mantri. Golek. Campur wae. Golek campur kan nggak dinami. Nu janu lampune iki dinganu sik. Jeblok lho engko. Trocok. Ora trocok kan. Sound system kon mateni sik. Sound system kon mateni sik.